orang mangusuh nyembreng kadhe karonaning kasuwese ora nyono ora ngedowo kang jauh supang urut jebul ditemune dicolong wujute macan koyo ngene lah kok aneh-aneh ngadep kembang jauh supang mapan ngono gua paminton kok malah turu tipas beneran colong tinggal turu malah kembangku dicolong malih munyuk balik ke kembang lah Salon handiko Yai Prabu Yasa ngambing yas Kakang Semar Badranaya Ojo kaget aku kang mareng karang kadempel ngene Sing Darawati wonten dawuh Den Mangkle truk kang nonggolo jare Kakang Semar bakal dawuh kahyangan salah-salahnya kembang Jaya Kusuma Kakang ojo bingungan aku kahyangan ngendi sing bakal kok bangun ora rakib matur lawan jare pandanglah kekencaran nadangipun amasi Darawati aku meru tompo kahyangan sing kula bangun niku dudu kahyangan Suralaya. Ning sing kula bangun niku batin kula nggih batin sampeyan. Jiwa kula nggih jiwa sampeyan Darawati. Kula ngambil kembang Jaya Kusuma niku namung praramita namung sasastuang Dika Darawati kepala rampung wonten sudu kula. Nanjanto Semar niku mung derajate mung sak lurah. Ning kok ngerti sing Darawati anggenipun ngasta. Darawati niku sesunipun anggenipun bangun namung bangun sing kasat ing netra bangun lahir. Mongko bangun niku kudu ngaku bareng laire ya dibangun batine nggih dibangun. Mongko kula samang dika batine ora tau dipopor ora dibangun jiwane ora dibangun. Bangun yen mung lahir tanpa ngabaran bangun batin dadine kupur dadine suku. Mlaku bareng laire ditata batine ditata dunyane digoleki akhirate dipersudi. Yen bangun mung bangun lahir mentale boten tata. Batine jiwane boten samapta. Dadine mung ngentekke Bathara. Sampeyan ngaku Ratu Titis wis ning jebule. Kudu boten ate prihatin ora tau bangun jiwa ora tau bangun batin kayangan sampeyan boten bangun. Buktine ing atase Ratu Titis wis wong nganti pun catatan kembang Jaya Kusuma. Wonten pundi wis ndika Den.
Waya Semar Blokasuta sawetara wanci ate bangun jiwa bangun kayangan matur nuwun Kakang dilingi nggon bangun kayangan bangun jiwa bangun batin nanging banjur mapan ana ngendi kembang ijo kusuma mantos sekedap lelih Bang Ijo prarambang kamulyan prarambang kabagian mugi-mugi kembang niku dayan kamulyan kabagian para pelem sedaya monggo jenengan asta kundur malih kembangku ana reko-reko dandan macan golek kembang nadyan to Semar wong tuwa rebes mripat ning aku ora pangling nyawang kowe genah durga Semar iki lho ngapura Kyai mula kowe iki ora ngerti aja gugu karepmu dhewe. Aku mung diperintah kulon Bathara Guru jare Kakang Semar bakal bangun kayangan tegese bakal juki kayangan Suralaya Baliyo yang Suralaya. Matur karo Guru yen sing tak bangun iki dudu Suralaya ing kayanganku. Ayo. Tak jaluk dina iki Durga kudu sumingkir saka kene. Durga kudu sumingkir saka desa Pelem kene. Kakang Semar ora ora lagi bojare Kakang Semar bangun kayangan iki jebul mune batine jiwane sing dibangun. Sing kok bangun aja mung batine Adi Barawati Ratu Pandura bangunen. Monggo sarang-sarang bangun kayangan bangun batin bangun jiwa semeleh rasane. Tinambaran rasa sabar lan rimo nyaket mring Gusti kang murbeng jagat. Gusti Maha Welas, Gusti Maha Asih, Gusti Maha Pangapura. Kanthi menika biar padhang tetrawangan dalu menika lampan Semar bangun kayangan. Mugi-mugi kayangane batine jiwane ketata kanthi becik, semeleh rasane, pasrah mring purbane Gusti kang murbeng jagat. Mugi-mugi sedaya warga Pelem tansah manggih rahayu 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 salam.